Putra Prata Meka Wisnis
sesau matur marang Risang Mahayogi sang wipragati paran karasaning diwanguti pati yogya sang wining warna kanggo mlaring bumi Ilahit awigna mas purnama sidhem awigna mas purnama sidhem silat mriwang jagat karana sirang tondo kawisesaning bisana sono sinambung nang ning kula pesta maksil stantun lambang Buddha jinandra tutura katela tetula tulat mrih lab beteng parabdiya ini sudah ngupama prameng niskara karana dadi jaman purwa mangjata kabusana aning bebita tawurendeng lambang matumpa-tumpa parma panggung sang Murwengkata segebyar dumading wayang purwa purwakaning kandha linarik rentuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen naras saya karaos mulacari rohang rasa wani puruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadya jalma kang ilukaca jarwe sinakop cang caritara becik wis kagelar jero pakliran yaiku jatramrisan pagelaran inggit purwa Surya Candra Darmi Wangkartika wis kena bong drateng ngawasa sahari ratri hangudri bawana prateking tuk sinuglir kemanti tempat dadi petanganing dina sasi warsi wing tukang sarta abad ketulan tangkar temangkar toya sinrembun toya jarwah pating rembyah datu padang nggo tuwalang atoga buron wono yang buron wono dadi branan tanpa wicalan padang tarwangan senari sanggeng renang sumur bahani jagat Mungging jagat ketantuk mungup-mungup mungging kalengan mukrabang merngangah lamun keksayan dilat-dilato bumi saya dangu sumurup sanggiwang karko kapon semeblak kanan kiri ning abang esmu jenar kapul bawan senari sanggiwang basonto tanam dukaton ijo uru-uru yamanggu gunung kang katon biru moyo-moyo bojo ing gunung kini melan gudal kasirik marabancono lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Makutha Mega tarmetawis dangu soleh ngawula tasih dene warsa upaya buga garap Tegal Sawahi angluhur sira tatana pedhoti serambi senggonan sesindenan mikul garul gune anggir raja kayane sawanana tembagan samara wangi sagang saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing tlapapat lor kidul wetan yang ulon sinari jagat kang samira banyata rebet tejo rebet kekuwung paradatan wonten ing tengah madani kekuwunging pertapan Kutha Runggu pertapan kang sumunar tejane cumlorot sumunduling ngawiyat ing madaning pacaraban ambabar gondo arum kawis loro dupa menyan ratus eling-eling pertapan Kutha Runggu mapan madeg ing lengkaing arga Kutha Runggu kaapit kanan kiring kata jurang corong kinepung goserong kinarya susuwing peksi lawet yang sarang gunung wonten ugi pasisiran ter sasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang witri rewe-reweron kelapa bumi subur pasiten mawur
Satria tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gurung-gurung bebanjeng kadang rangsang langit lenggak lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang mening tirtani iline kang pinara-para banyu kang tinampi waduk bentung-bentung ginari hagilani sawah yang patah galaning nara kesma okal pangulitane basan datana lebih becak sajeng kakeng selo sadaya tinandur kang murakabi pandya bathari silang gelar pasabinan Yaya Rukmi Sari kang pinangga Pratiwi. Pategalan Gopal Wijo ingkang ngrembuyung gegedungane. Ambiye kowe nganti kaya manglu wit-witane, pala kependhem, pala kesimpar. Pala gumantung sadaya tan kuciwa jinawi tuklang kang mawe kesarasaning dewi. Hingga raja kaya itik iwen sansyang rembug lamun siang aglaring manggunan. Lamun wanci surup surya samya bali mring kandangi sowang-sowang. Tatanana carane kandhang aku kenancing palang labet tebih saking pundak Durjana Cuti samya sayek seka kadya karya luhuring nusa bangsa. Tuwin pertapan ning arga kutha Runggu. Wana ngimbangi gunung anggo ngreksa mrih lestari pentu murun trah tumerah. Sada dadi huruk-huruk kaneng lingkungan langgung-langgung lamun to tinaliti sampun samya samet maring sesanggeman sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya winada widananing pomat sinamatan daya dinayan sawiji cismapan jatining pecerabaan kang pinuju temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah ambabar karya pengin dinasake ing madaning pertapan kutha Runggu nedheng awontenaken dintening pawiyatan lasinten ingkang sampun lenggah wonten madaning pacerabaan muhung pandhita ing pertapan kutha Runggu wusana pernah dewi-dewi lamun kethek arane Pragusa buta arane Prajeka Dewa Wisik pandhita wenang apa parap nenggih Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi Sang Natarsa lenggah ing madaning pacerabaan ing pertapan kutha Runggu tuhu pandhita kang gedhe pangaribawane saha dhuwur kawekasane kuncara ngelmune anjayeng bawana pangwasane kang wis kayap dening sangganing para emban miwah para cantrik manguyuk jejonggo ingkang sami sebut dede kok titah limrah dede kok titah sawantah nanging nyata tuhu mantasaning para satriya kadite kang sampun nggih madaning pacerabaan Kes Sawa Sidi sowan wonten ing pertapan kutha Runggu nenggih pandhita ing Kendali Sada ing Gunung Kundalini nenggih Sang Tapa Begawan Mayangkara ya Sang Raden Anoman ya Bambang Senggana ya Maruti ya Gembong Mangliawang ya Risang Rama Dayapati pradene katon piswanipun Dedya kala jajak reka piranganing kadang tunggal bayi miwah Gajah Setu Bondo temah kawedaring lisan Sang Begawan Kesawa Sidi Pandhita kinarya wangsit pindha kumbange sematu sarining tawang susuh angin ngending onem yang kalian ngangkung paksi mebar
sasetyane tanpa dadya sacipta-cipta tan oleh kang raton rentas luhur asor pinangge babandu kong nagani kong asing kanesan nipun wong agung nesgo ngira sutirang-wirang jre lalis enggang siletan toleh ing silet ira wong alim alempu lasan jaba putih jero kuning kejan momang sama siat maton minop main pak umpaan suci bentusi kelare monginaryo apos waton nerahmaton ira prabaweng saloka rakmi kabeh-kabeh mung marana tingalira
Wong bawana langgeng sinunggi datanawrat ora mengkoto dhisik gawe kaget sotaning tias rasane Begawan Kesawa Sidhi teka dina sakmengko ana ing madaning pertapan Kutha Runggu kayata dene ketaman wahyuning dewa jernyatane ora adat saben pendak-pendak pertapan Kesawa Sidhi ngenakke pawiyatan ana ing Kutha Runggu ingkang sowan sarta ingkang sibuk mesti wae cantrik-cantrik lumrah saka pertapaning Kutha Runggu ya mung ingkang dadekake bingung sarta gawe gumun setahun jengbleng serendeng manahe Begawan Kesawa Sidhi teko aku mung pendhita gunung lah kok teko iki ora pangling ingkang mara seba marak sowan ana ngarsaning Begawan Kesawa Sidhi pandhita sing wis kawentar dhuwur ngilmune sartane gedhe marang kasudebyane ora pangling iki Raden Anoman ya Resi Mayangkara ing pertapan Kendali Sada ingkang nalika samana dadi jagoning dewa mapan ana ing Kayewangan ora mengkoto dhisik penemban Anoman ya penemban Senggana ya Sang Resi Mayangkara sakwise satata ngadhep ana ngersaning Begawan Kesawa Sidhi ing pertapan Kutha Runggu asat kang dadi napas aso kang dadi riwe padha kanthi raharja sakmaratane Sang Begawan Anoman ya Sang Resi Mayangkara nunamit pasang Kalimantabe dina bena iki ladeni dumawaing tawang tuwang linepat ning tulak manu nun sewu penemban parang paduka sang penemban sesembahan kula guru sejati kula amiji dhateng wiswanipun ingkang abdipun Bambang Senggana ingkang abdipun Anoman sowan marosipun wonten karsa paduka tansah pinayeng kawidadan ing sambi kula tebih saking rubeda sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada paduka Sang Pinandhita Kesawa Sidhi pertapan Kutha Runggu mengkoto dhisik Resi Mayangkara kula katimbalan kados pundi aja kaladuk wani kurang ndeduga aturmu ya Raden jernyatane sira kuwi luwih dhisik urip gumelar linairake ana ing jagat tinimbang Kesawa Sidhi wis luwih dhisik suwe nggonmu urip ning Madyapada bebasan gesangmu kuwi wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan tak kira apa ora kuwalik yen tok Anoman sing ngaturke bekti ana ngersaning Kesawa Sidhi malah tak kira gandeng aku tinemu taruna tinimbang Resi Mayangkara tanpa ana sembahku mboten penemban paripaksa menawi samangke paduka dawuh lan ngabdipun Senggana kula kapuri nampi sembahipun Gusti kula inggih sesembahan kula pun Begawan Kesawa Sidhi paripaksa mboten saged sababe apa mangkono kula sawan wonten mriki menika kula badhe nyecep ilmunipun Sang Begawan Kesawa Sidhi lan malah kula mboten narimakaken lan kula mboten badhe sudi kula katimbalan kanthi awasta peparap kula mboten purun menawi kula pun timbali mawi Begawan Anoman utawi Resi Mayangkara sabab kula ngrumaosi kula sawan wonten mriki menika kula badhe meguru lan kula badhe swita sartanipun nglebur tapak asta wonten ngarsa paduka Sang Pinandhita Kesawa Sidhi Kutha Runggu ing bawana langgeng sinunggih tatanawrat teka luhur wekasanmu Resi Mayangkara ning atase jeneng para kuwi wis madeg brahana mataun-taun kamangka wis luwih dhuwur kawekasane sarta luwih dhuwur ngelmumu tinimbang pendhita gunung Kutha Runggu iki yen to ditimbang sartane taker tak kira ngelmune Begawan Kesawa Sidhi ora sak babak sarta ora sak praju lan apa kawruhmu Raden Anoman iya nanging tinimbang mengkone gawe kaduk ati kajeron penampamu lan gawe gelane atimu Raden Anoman ya Raden Senggana tak suwun prayogake rawuh ing pertapan Kutha Runggu sampun boten kirang prayogi Praban malah ora pangling uga perangane kadang tunggal bayu lha kok dadi
Ibarat manahku kelepan samudra madu pertapan gunung Kutha Runggu karawan para kadang tunggal bayu ora pangling ingkang wus ngaglah bergagah-gagah pideksa iki dedya kala jajak werka tak kira tak jaluk supaya merayogake pratane dedya kala jajak werka Raden kece-kece wali kece satet alpan wali kopir bojleng-bojleng iblis lanat padha cek-cekan yo penemban sing gedhe pangapuramu yen to aku paripaksa sowan ing pecrabaan Kutha Runggu gawe rontok blandar lan nusukmu mergo sangka pertapanmu ya pecrabaan Kutha Runggu ki ming cilik kamangka deteku 3 meter dhewe aku munggah pertapan kene rontok kabeh usukmu penemban ora dadi ngopo Raden jernyatane dudu kok pertapan Kutha Runggu ingkang cilik nanging pawakanmu ingkang ngungkuli marang menungsa lumrah mangkono iya yen mangkono sowanku wis kapiji kanthi prayoga ngersaning Sang Begawan Kisawa Sidi aku ngaturke sembah lan basaku katurana ngarsamu penemban iya Sang Dedya Kala jajak werka tak tampa tiba sepadha-padha Raden prayogakna lungguhira kaya wis ora kurang kepenak mesti wae tuwuh tandha pitakon sakjroning atine Kisawa Sidi apa kang dadi darunane Dedya Kala jajak werka rawuh utawa praptana ing pertapan Kutha Runggu wis pantes tak kira lan wis sakrebe yen to Paduka Sang Penemban Kisawa Sidi ora basa marang jajak werka mergo aku iki calon siswamu aku iki calon cantrikmu tanpa beda marang apa sing wis diaturke dening Anoman yen to niatku sawaning pertapan Kutha Runggu aku bakal nglebur tapak asta sartane aku bakal srita nyecep ngelmuning Sang Begawan Kisawa Sidi ing pertapan Kutha Runggu mangkono Raden iya mula kang saka kuwi tajaluk lahir lan batin panarimamu penemban iya kang prayoga lungguhmu Dedya Kala jajak werka kaya wis ora kurang kepenak wela iki pawiyatan pecrabaan pertapan Kutha Runggu kok malih dadi kebun binatang iki munyuke ana gajahe ya ana malah tak sawang tekan jaba kae ontane ya ana lah kok dadi sasat kewan apa-apa ana ora pangling Sang Gajah Setu Banda Raden ngaturake kasugengan sak praptane Sang Gajah Setu Banda Raden ya jagat pangestu wayah upana jagat Patendra Jala Dewaku inggih penemban tansah pinanggawi datan ing Sambikala sowan kula wonten ngarsa Paduka Sang Penemban Kisawa Sidi mboten manggalangan setunggal kula mangkin kula sareng ngarsa Paduka pandhita ing pertapan Kutha Runggu kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk penemban iya Gajah Setu Banda tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat prayogakna lungguhmu sampun boten kirang prayogi penemban sowan kula wonten ngarsa Paduka Sang Penemban Kisawa Sidi paring pangestu Paduka badhe kula cancang pucang meni dumaweng wijang remeketing merdaya saestu dadosaken cahya nercahya daging rakayawanan iya Bung Bawana langgeng sinunggi datan awrat gawe kaget lah kok dadi pertapan Kutha Runggu dadi akeh kewan-kewane kang mangkono gandeng kabeh wis satata Raden Anoman kula wonten dawuh Mara satata anggon sira ngadhep bakal
tak dangu apa to kang dadi wigatine Raden Anoman suwitana ngersaning Sang Kesawa Sidi sakpungkure aku ndangu marang Raden Anoman tak piji siji-siji dedya kala jajak merka sartane Gajah Setu Banda uga bakal tak dawuhi supaya matur sejatine apa kang dadi sabab lan dasare apa teka mung pendhita Gunung Kutha Runggu wae kok disuwitani dening para priyagung-priyagung. Nuwun sewu Penemban. Saestu sowan kula menika kula mboten badhe nyecep ngilmunipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Jernyatanipun kula kinten menawi kula nyecep ngilmunipun Sang Begawan Kesawa Sidi mboten badhe wonten pigunanipun tumrap jasad kula. Awit menapa nyemuti lampaning jagat yuswa kula ingkang sampun mangabad-abad mataun-taun kula gesang turing alam Madyapada bebasan kula menika sampun tuwuk nedha gempalaning jagat legiasi ning kawontenan Penemban. Kula sampun tumon lan kula sampun wareg, kula sampun jeleh, kula gesang turing Madyapada awit wiwin kula nderekaken marang Nalindring Pancawati nggih menika Sang Tata Prabu Sri Bathara Rama Wijaya. Dumugi sapriki jaman para Pandhawa ki jaman Brata. Kula tasih kaparingan sugeng saking ngarsaning Gusti Kang Arya Luka. Duh Penemban ingkang badhe kula tanjahaken wonten ngarsa paduka menika dede kok wejangan ngilmu, dede kok wejangan kawruh kasampurnan utawi sak panunggalanipun. Jenyata menika sak mangke mboten badhe piguna tumrap ingkang abdipun senggono. Nanging badhe kula tanjahaken menika kula namung badhe nyuwun mresa paduka piyai ingkang winasis tartentu pirsa dhateng benjang menapa kawontenanipun Anoman. Benjang menapa senggono badhe kabanjut dening dewa, benjang menapa Anoman pejah Penemban kembang sungsang dinang konang kota ora wis wayah Lendo niro bo me bumi bangga atam-atam babuhawa ses kang tanur wiles Ong bawana langgeng sinunggi datana warat Raden Anoman kula wonten dawuh Penemban teka gawe kaget Yasing Begawan Kesawa Sidi teka pitakonmu kok nganeh-aneh nganeh-aneh sababipun menapa Penemban teka samangke paduka paring dawuh kados mekaten kosik to lumrahe wong urip ning jagat iki njaluk supayane kaparingan yuswa ingkang panjang umur ingkang dawa sartane awak ingkang bagas waras merga ngibarate wong urip ning jagat iki dheweke ngrasake awak sing ora kepenak ngrasake ora waras dheweke nandang lelara mesti wae dheweke ngupadi marang dalaning usada supaya penyakite bisa diangkat saka ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa ana wong kang ora kepenak awake ana wong kang ngrasake greges-greges rasane
keju kemeng sikil lan tangane mesti wae mara ning tukang pijet. Kuwi lumrahe wong urip ning Madyapada. Lah ning pitakone Raden Anoman teka nganeh-anehi. Ning atase kabeh wong iki padha kepengin supaya urip ingkang kepenak, pinaringan yuswa panjang. Lah kok sira Raden Senggana kok malah kepengin ndang kapan matimu? Anoman kula wonten dawuh. Tak pesthekke sira kuwi wong kang ora iso ngucap sartane ora iso duweni rasa syukur. Sabab ngene. Pitakonmu kang kaya mangkono nanjihke sartane njaluk pirsa kowe kepengin ngerti dalan patimu kapan lan besok apa kowe kabanjut dening dewa. Anoman, pitakonmu kuwi sejatine kowe mung arep wani marang pangwasaning Gusti kang akarya luka. Kowe iki menungsa sing ngibarate kowe wis wani nerak pancak nerajang wewalering Gusti. Ndiripun kados pundi teka paduka paring dawuh mekaten mremban. Merga bab tumrap Kesawa Sidi. Babakan sanguning pati, babakan rejeki jodoh. Kuwi mung Gusti ingkang duweni. Ngerti sartane mung Gusti ingkang pirsa marang kahananing menungsa urip ning Madyapada. Lah yen sira Senggana duweni pitakon sing kaya mangkono kuwi padha karone kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti. Ibarate kowe diparingi rejeki ingkang kathah, kowe diparingi rejeki wujud yuswa panjang, kowe ora ngaturke panuwun marang Gusti nanging kowe malah maido karo sing gawe urip, kuwi ora prayoga sartane kuwi dosa tumrap Begawan Kesawa Sidi mangkono. Waduh penemban, malah kula gadhahi kalepatan menawi pitakonan kula kados mekaten. Ya mestine mangkono. Nek pancen kowe mung arep suwita nglebur tapak astana saning Sang Begawan Kesawa Sidi, tak tampa kanthi lila gawa lair lan batin. Nanging kuwi wadining Gusti lho Anoman. Iki. Bab patimu sok kapan kuwi ora ana ingkang mangerteni kejaba mung Gusti. Nanging nuwun sewu. Tartentu kemawon paduka pirsa gandeng paduka menika caket dhateng karsanipun Gusti. Lah mbok menawi saged pun suwunaken pirsa. Takonke apa? Kula aturi sak mangke paduka sowan nursaning Gusti nyuwun pirsa Anoman besok apa le mudhar, besok apa le pejah, besok apa le kabanjut dening dewa. Lah kowe nek ngono malah mujik-mujikke mudharku. Lho. Liripun kados pundi? Kowe malah akon karo aku kon sowan nursaning Gusti kuwi kowe mujik-mujikke mudharku. Lho, mboten mekaten mriku mboten. Nanging kula mriku namung badhe miterang. Iya, tegese paduka mriku rak caket dhateng ngarsanipun Gusti. Lah mbok menawi gandeng saking akrabe paduka kalian Gusti, kula aturi nyuwun pirsa dhateng Gusti benjang menapa Anoman kapundhut. Wis ora sah ngrembug perkara pati lan uripmu. Bakune yen to kowe saguh nampa, bakune yen to kowe saguh nrima marang apa kang dadi peparinge Gusti, tak kira yuswamu ingkang dawa iki ora bakal muspra ning bakal piguna tumrap uripmu. Wiwit purwa madya lan wusanamu Senggana sikra kang bala tumingal rangat sampo kang samya talib merat dadet bilateng kota Kanyanggung manguncang nidrim benjang sangat diladinyo matali uwos Tresna sira wilangga kaya buta singa wragil pasti juga dendanya kang mangambabaya didemadaning kaunteran pecabaan kutha Runggu nalika semanten nggih Sang Raden Senggana ya Bambang Anoman ya Sang Resi Mayang Purwa nampi dawuh saking Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi cumeblong raos sing manah temah tintrim ing Wardaya dadosaken kanyut pinangka warju kanyut jare wong aganten warju jare wong kecoh nginango durung abangi durung manjing dasaring bantala kasaru gegering jaba yak ngarsa tangkeping mriku paseban pun amuk apa to kang dadi darunane lambu
menapa wujuding macan ingkang bedal saking keranggeng Dede menapa wujuding gajah ingkang medhot saka wantilan Dede nenggih praptanipun serayan saking nagari Ngastina nenggih senopati negari Gajahaya nata ngawangga Sang Narpati Karna basusir kang kadherekaken dening Nindya mantri pangangsa muka negari ing Liman Benawi nenggih Sang Organopati Harya Sengguni nalika semanten miyak sanggane porsi bocantrik manguyu jejonggo repepeh pindha sata metarangan dumrajak tanpa larapan selari mirem kembang bokong ngratepan sarimo
Panjrah ingkang puspita arum kasireng samirana amrih Sekar kadung ngas kandhana maweh raras ratnaning driya Iung bawana langgeng sinunggi datanawrat teka langkung damel kaget tiasipun Begawan Kisawa Sidhi teka namung sak derajat kula karawan priyagung mboten pangling menika praptanipun Nalindra Ngawangga senopati ning negara Ngastina. Inggih Gusti kula inggih sesembahan kula Ngawangga pun Gusti kula Surya Putra inggih sinuwun Prabu Karna Basusena. Kamangka kadharaken dening patih saking negari Ngastina kang pidaleming Plasa Jenar. Pun Rekyana Patih Harya Sengkuni. Nuwun mangke sinuwun. Damel kejet yasing manahipun ingkang abdipun Kisawa Sidhi. Sengkan-sengkan datan pepupuyan rawuh paduka wonten pertapan Kutha Runggu. Gusti kula Ngawangga, kula ngaturaken sembah kula kunjuk wonten ngarsa paduka Gusti kula Ngawangga pun sinuwun Prabu Karna Basusena. Sinuwun niwangsuk mana mangat dilunuwih ana sasmintaning sun jagat masesaniku Bathara Humbawana langgeng sinunggi datanawrat. Ya jagat pangestu ngara wayahu Bathara jagat. Ora mengko dhisik sadurunge aku nampa apa kang dadi sembahmu. Penembahan kula wonten dawuh. Apa ya kene iki adeking pertapan Kutha Runggu? Lan apa sira Penembahan Kisawa Sidhi? Mboten wonten kalih nggih mriki adeking pertapan Kutha Runggu. Inggih ingkang abdipun Kisawa Sidhi. Oh. Ya. Yen mangkono ora sisip nggonku sowan ana ngarsamu, Penembahan. Sembahmu tak tampa ora lan pangestuning Ratu Ngawangga wae tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat. Sinuwun mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka. Ya wis ora kurang prayoga. Nuwun sewu Rekyana Patih. Rekyana Patih Harya Sengkuni inggih Rekyana Patih Harya Suman. Sarawuh jengandika Rekyana Patih ngaturaken kasugengan Rekyana Patih pinayunganing kawidadan ring Sambikala di Kisawa Sidhi gawe ngaturke pambagya raharja ana ngersaku ora liwat aku ngaturke salam taklim. Inggih Rekyana Patih Harya Sengkuni kula tampi damel bombong ing tias. Iya mboten langkung kula aturi marayogekaken lenggahipun Rekyana Patih. Iya Kisawa Sidhi ya. Ana sinden cenanangan Pak ya. Walah. Dewa kok cenanangan. Klothak-klothak kesusu rabi ya.
Maman kula wonten dawuh nggih. Nuwun sewu lah kok menawi estu menika pertapan Kutha Runggu lho. Nggih. Menika lah kok kawontenanipun nganeh-anehi. Nganeh-anehi pripun? Menika lah kok wonten Kakang Anoman prapta wonten mriki. Lah kula nggih bingung kok nggih. Kejaba Anoman nggih niku enten gajah. Nggih. Lah teng mburi kula niki malah enten barongan. Engko gegek niki mengke pertapan Kutha Runggu ajeng niki janjane senes pertapaning pendhita sing mejangake ilmu ning niki mengke sekolah jadilan gitu. Sampeyan mriku kok aneh-aneh. Lho, mbok menawi lah niki enten barongane niku. Nuwun sewu sinuwun Prabu Karna. Apa begawan Kesama Sidi? Sewu-sewu lepat kula diagung pangaksami kula kanggep luput lan dosa. Kula nyuwun lumebering sah samudra pangaksama. Wondene kula sak mangke arsa andangu dhateng rawuh paduka menapa ingkang dados wigatosipun sinuwun ya jagat pangestu karo wayahipun para jagat. Yen ta Ratu Ngawangga wis kaparingan purba wasesa aku bakal matur samubgan Kesama Sidi kasumanggaken kanthi wekdal sak cekapipun. Kesama Sidi kula wonten timbalan. Anane Prabu Karna Prapta mrene iki babar pisan ora saka karepanku pribadi. Srinyatane ngelingi marang derajat lan kalungguhanku ning Praja Negara Ngastina aku minangka senopati ning negara. Mula kang saka kuwi sowanku ora saka karepanku dhewe nanging aku dapur diutus dening Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana. Munggo apa to kang dadi wigatine? Kesama Sidi. Nalika semana Yayi Prabu Jaka Pitana dawuh kelawan nata ngawangga ingkang ora ana liya wigati kejaba aku kinen prapta ning pertapan Gunung Kutha Runggu. Ya ingkang mapan ning lengkahe ngarga Kutha Runggu. Inggih salajengipun lan wigatine miturut dawuh sarta ngendikaning Yayi Prabu Jaka Pitana sowan kuwi iki kinen nanjihake sartane kinen nundung marang sira Begawan Kesama Sidi nggonmu mapan ana ing pertapan Kutha Runggu, nggonmu ngadeke pertapan ana sak lengkahing arga Kutha Runggu. Sabab mangkene dasare Yayi Prabu Duryudana dawuh kang mangkono merga ngelingi kowe mapan utawa kowe ngedeke pertapan Kutha Runggu iki mapan ana sak lengkahing arga Kutha Runggu. Kamung arga Kutha Runggu ya Gunung Kutha Runggu iki kebawat keperintah wewengkon Praja Negara Ngastina. Mula kang saka kuwi kowe luput sartane kowe dosa, kowe duwe dosa tumrap kaprajan Negara Ngastina yen to lumrahe kowe bakal dipidana. Nanging gandeng elingi gedhe palimarmaning Yayi Prabu Duryudana. Kowe ora diparingi pidana nanging kowe mung bakal ditundung saka pertapan kene, kowe aja ngedeke pagura ning kene. Iya, Begawan Kesama Sidi pancen bener mangkono. Srinyatane malah nalika semana wis utusan kelawan anak Prabu Karna. Yen ta kowe ora gelem lunga saka papan kene, anggen kowe ditundung dening Angger Adipati Karna, kowe bakal dirudha paripeksa. Nanging elingi marang sasmitaning dewa, Begawan Kesama Sidi. Nalika semana sasmitaning dewa paring dawuh yen ta kowe iki ngedeke pertapan ning kene arep mbok nggo dasar sartane arep mbok nggo lantaran kowe entuk wahyu Makutha Rama apa ya pancen mangkono kahanane. Iya. Bener apa sing diaturke Paman Sengguni? Malah aku tak nanjeke karo kowe. Bab perkara kowe nggonmu tak tundung saka papan kene kowe supaya ora lunga utawa ora mapan ning pertapan Kutha Runggu kene. Kowe uga tak suwuni pirsa sartane kowe tak jaluk katerangan. Inggih, katerangan bab menapa? Apa kowe bener kowe bakal dadi lantaran tumedheng wahyu Makutha Rama? Nuwun sewu perkawis menika wadi lho sinuwun. Jalaran bab wahyu utawi kanugrahan menika namung Gusti ingkang pirsa. Ngono. Inggih. Paman Sengguni Pripun nggih? dos pundi? Niku mung ngapusi niku. Lho, goroh pripun? Niku janjane pun gimbal wahyu Makutha Rama ning dheweke mboten kersa blaka, pun rudha paripeksa mawon. Begawan Kesama Sidi. Sinuwun Prabu Karna kados pundi? Yen to kowe ora gelem lunga saka kene, sak ora-orane kowe musungsungake wujuding wahyu Makutha Rama. Liripun kados pundi? Nggonmu mesanggrahan ing wewengkon bumi Ngastina.
tak paringi pangapura waton Wahyu Makutha Rama mbok paringake nursaning Yayi Prabu Duryudana nanging kosok balene yen to kowe ora gelem masrahke wujuding Wahyu Makutha Rama ngersaning Yayi Prabu Jaka Pitara Ngastina kowe bakal tak tundung saka papan kene yen kowe ora bisa tak tundung kanthi serana alus kowe bakal tak rudha panipeksa pecrabaan Kutha Runggu bakal tak gawe karang abang tak biyuki Batang Sayuta Begawan Kisawa Sidi Majeng Siti Gong Siti Tanaya Majeng Tatan Pasusila Tatan Pasusila Mecel Tukanira Sang Ramandaya Pati Ponang Karot Kanan Riwe Kumri wis bocah ing rawis yen sinabot maring sagedheng murub dadi tahono nuwun sewu sinuwun ngawungga lho iki Kakang Senggana teka mapan ning pertapan Kutha Runggu sekawit kula mlebur tapak asta lan kula swita wonten kesaring Sang Begawan Kisawa Siding pertapan Gunung Kutha Runggu kowe arep ngopo Senggana nuwun sewu sareng kula midhanget pangandikanipun Gusti kula ngawangga kok sajak runtik manah kula panas kuping kula ning atasipun menika sesembahan kula menika guru kula Sang Maha Gurunipun Begawan Mayangkara inggih pun Senggana inggih pun Anuman teka sakmangke badhe pun mulasara lan badhe pun rudha paripeksa dening wong Ngastina badhe pun rudha paripeksa lan badhe pun tundung dening antek-antek ipun Prabu Duryudana sinuwun ngemuti derajat kula menika pandhita derajat kula menika brahmana kula sami kalian kalengganipun Begawan Kisawa Sidi nanging gandeng Begawan Kisawa Sidi menika sesembahan kula utawi guru kula paripaksa kula ingkang mepalangi menawi paduka badhe nundung Sang Begawan Kisawa Sidi saking pertapaning Kutha Runggu mriki yen ngono kowe sing dadi pepalangi Ratu Ngastina lan dadi pepalangi Ratu Ngawangga nggonku bakal nundung marang Begawan Kisawa Sidi Anoman wonten dawuh sing duwe panguwasa sarta duwe purbawasesa tumrap pertapan Kutha Runggu ki ming Begawan Kisawa Sidi dudu kok pendhita Kendali Sada mula kang saka kuwi kowe ora ana sambung rapete karo Prabu Karna kowe ora ndek wenang rembug perkara pertapan Kutha Runggu nanging paripaksa gandeng kula mriku cantrik kinasihipun kula putra siswanipun Sang Begawan Kisawa Sidi paripaksa kula dambelani marang kalengganipun sesembahan kula pun Penemban Kisawa Sidi oh nek ngono kowe berguguk ngutha waton Bondan Datanpa Ratu ya tak pesthekake kowe sing dadi pepalang yen mangkono ayo dudu nang ngene papan neter kadigdayan metu njaba tantaning parapatan pertapan Kutha Runggu kula aturi medal Jawi kula susul Ratu Ngawangga siswa matur marang Risang Mahayogi Sang Wipragati paran karsaning jwangguti pati
Sewu lepat atur kula diageng pangaksami penemban. Ung bauna langgeng sinunggi tatanawrat senggana wonten dawuh. Lah kok dadi ing mau kowe wis tak jlentrehke sartane kowe wis tak paringi dawuh uga wis tak jarwani. Perkara wong urip ana ing jagat kowe sepisan gersula perkara uripmu ingkang diparingi yuswa panjang saka dewa. Ping pindhone ing ngarep kowe matur yen to kowe sagung lebur tapak asta kowe sago dadi seswane Begawan Kesawa Sidi. Teges yen to kowe wis tinampa pasuwitanmu kowe kudu nampa kabeh apa kang dadi dawuhku. Sartane kowe kudu nyingkiri marang apa kang dadi pepalih sartane kang dadi wewalerku. Iya keparengipun kados pundi? Nanging bareng aku mangerteni patrapmu sing kaya mangkono senggana wonten dawuh. Kowe luput, kowe kleru. Luput kula menapa, dosa kula menapa? Teka kula nggadahi patrap menapa sak mangke paduka nglupataken dhateng pakartinipun ingkang abdipun senggana. Kowe tanpa tak dawuhi ngundurke Prabu Karna. Lah kok dadi kowe malah ndadekake pasulayan ana ning pecerabakan Kutha Runggu. Ning atase aku ora maringi mandat karo kowe takon ngundurke Prabu Karna kae mau. Lah kok kowe delangap-delangap ucapmu nreteh kaya bedhet sewu nembe pategalan derwili kaya grojokan aturmu Anoman. Kowe wis ngluwi marang apa sing dadi keparengku. Mestine perkara iki mau iso dirembug kanthi srana aris lan iso dirembug kanthi srana alus. Nanging merga sangka aturmu lah kok malah dadi kriwikan, dadi grojokan guyon, dadi tangisan Anoman. Kowe kuwi siswa kinasihku, kowe cantrikku. Kamangka kowe iki satriya, kowe ya pendhita ing pertapan Kendali Sada. Kamangka kowe ingkang wis mbibiti perkara. Kowe wis mbibiti perkara kowe kudu wani nanggung perkarane yen to kowe ora iso nanggung perkarane sartane kowe ora bisa ngundurke Kurawa sakwadya balane kamangka nggunakake adhedhasar ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake yen kowe ora iso duweni patrap sing kaya mangkono tak pesthekke kowe dudu siswaku lan tak pesthekke bakal tetel kabrahmananmu senggana. Dedya kala jajak werka kula wonten dawuh penemban Begawan Kesawa Sidi guruku nimbali marang sowanku ana dawuh apa penemban tak jaluk aja ngasih melu-melu sartane cawe-cawe marang apa kang dadi patrape senggana ya Dedya kala jajak werka aku kuwi duweni watekan satriya penemban. Dadi yen to aku ora kadhawuhan, yen to aku ora didhawuhi utawa aku ora dijawil sengara kelakon belani karo sapa sing ora dawuh karo aku. Iya. Mergo aku ora didhawuhi dadi aku ora gawe acara dhewe.
Iya, aja kaget ya mung aku arep cerita. Perkara apa Didya kala jajang merga. Sing jenenge Anoman ya senggana kae kawin wiwit biyen pancen mangkono patrape lan pancen kaya mangkono pambegane. Yen ta ora didhawuhi dheweke semrintil mangkat gawe ontran-ontran dhewe. Nanging yen to dheweke didhawuhi malah sakala mangsane berguguk ngutha waton. Wo, aku dadi pirangane kadang tunggal bayu mumet ndasku. Wanjine didhawuhi nyambut gawe mah dheweke mangkat mapan le turu. Wo, mirang-mirangke rombongan. Kamangka dheweke ya teka. Wonge ya lungguh. Ya dandan Jawa. Tak omongke nek didhawuhi nyambut gawe mapan turu ya digeguyu karo sing tak westani. Iya, ning bejane kolang-kalingan cagak. Ya wis tak jaluk aja cawe-cawe perkarane Anoman. Ora penemban. Malah tak jaluk bubarno pecerabaan pawiyatan. Ana ing pecerabaan Kutha Runggu. Ya ngesoke dawuhmu aku njaluk pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Didya kala jajak merga. Purna gati ning pananggelan. Arsa sang pinaniti sang began Kisa Sidi. Tedhak saking pecerabaan arga Kutha Runggu arsa minggah wonten ing sanggar pamujan. Nalika semanten kadharaken dening sanggaring para cantrik manguyu jejangga. Candrané Windha Jawata kairing Widodara Widodari.